bikin gaya se- sini karena juga sek to. Urung wayah ayo urung wayah. Urung mawes pargo iki sik. Penting mani ya. Tos dulu dong sayang. Iya. Ya. Ki anake sapa ucul? Ayo, ora usah isin, ora usah isin. Nah, oke, okay. Kamerane ning kono, oke. Okay? Pokoknya gue Bali. Oh iya, Pak. Pak, ini mau gue aku apa gue bucahnya, Pak? Hah? Gue aku. Gue aku loh, Dik. Bagi loro, Dik. Sawer ke. Gue aku. Zuzu. Oh iya. Sabdoman di toratu. Aku kabeh. Oh, kuwa
wale. Oh sing 10.000 nggo aku liyane mbok pek kabeh ngono. Oh 10.000. Oh iya, lagi berarti Geding Caping Gunung nggih, Pak. Pra, tapi niki mangke kagem kula sedanten ngoten pripun. Nggih. Lanjut. Jenengan niku kok kalah kalih bocah niki niki wonten minggah kok jenengan mboten minggah lho, Mas. Bocah mawon, jenengan teng mriku mawon. Karo nyekeli cagak nggih, Pak nggih. Ben ora bingung sesuk oleh membayar utang ya. Ayo zozo panggungnya dicekeli zozo. Zozo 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 zozo. Sedepan ditorotu. Sudah capek apalagi?